waktunya madang iki aku wis jam dhuwur kan yo, iki aku dadi mangan. Iki aku lagi masak anget-anget sambel apa iki? Ana kepala ayam, terus terong sama tahu tak sambel. Iki lalapane rebusane iki ana labu siem karo mau sing tak ramban godhong telo Papua. Iki aku lagi pertama kali nyoba bes iki dadine tak rebus sithik. Wae ngerebus 3 daun tok. Nah, iki tekstureku berlendir loh, berlendir. Tapi yo iki mau tak jajal iki enak bes. Nah, waktunya kita buat waktunya madang, mari kita bolos. Sebelum madang kita berdoa dulu. Amin. Nah, iki aku mangan pakai sego abang. Kenapa Mbak Eli kok makan sego abang? Diet kah? Ora bes, kudu. diet ora kuru-kuru kok diet. Kudu mangan sego abang wis ngono wae. Nanti bilang diet kok ora kuru-kuru. Jadi aku tidak diet iki, cuma kudu mangan sego abang. Iki lalapane. Nah, iki tak incipno iki sik. Tak kayak tutul sambel. Meskipun teksturnya itu berlendir, tapi nanti makan juga ding enak. Enak. Mangane mulut. Mangan apa wae nek sehat, mangga enak. Bisa panas mau ngamung habis. Mas aku iki mang lek nyambel mbok wis akeh. Tapi kok ya ora pedes. Sekarang Misal bojoku ning omah. Gak marah gelem kayak mangan rebus-rebusan iki. Paling sing mangan tetep aku. Gak doyan bes. Nek aku iki pemakan segala. Kepala ayam. Tim pecinta kepala ayam. Mangan si ono otake. Ben apa? Ben otakku tambah encer. Alhamdulillah, warak bes. Nah, ini kepala ayam ini tak sesep-sesep sih. Bye bye.